kuping aja tak kalau Pak Nardin deh. Semoga kadang-kadang tamu jangan sedikit mawon. Lumbung pisau
padha iki. Audio. Iki padha ya. Foto production. Padha. Iki lho. Iki saka Tiongkok juga iki. Yo. Monggo mangkat. Ditage. Oh iya Dik, urung apa lah. Biasanya nong elo wool, wool. Nah ini wool mas, boleh sokok sopo iki. Iti. Boleh sokok sopo. Sekeng sinten boleh, bapak. Oh lah, yuk wool nong bayar. Arisan nong. Arisan. Lah iya, ayo setor ndang. Ayo. Oh, nang Jatiroto iki. Aku sedih ngene iki. Ora mudeng-mudeng ngono lho. Iya, Jatiroto iki gak ono wol, Mbak. Gak ono wol ya wis, ya wis. Iya. Oh, langsung. Nah, iki jenenge wol. HE gitu lho. Nah liyane kuwi menyesuaikan. Nah. Ayo roto selanjutnya. Ayo. Ayo. Aja isin-isin koyo nang kampung ngono. Timbang isin-isin lho. Ayo timbangi sini-sini loh. Ayo. Nah, ayo. Nah. Sing urung aku apa loh. Nah, iki mau sing paling kenceng iki urung iki malah. Nah, iki paling buanter iki mau. Wes. Kudune iki gawethi. Nah. Ayo. Iya. Besok. Komplit. Ayo, tenger-tenger kengko, ora turu telung dino telung bengi kengko, ada. Jan-jan nih, yuk ening ngendi. Gelagatmu, saja nyupriani.
mbak bucet. Seneng kene mah wis kabur lho wisan. Sopo? Mas Kevin. Oh, seneng kene mah lho, seneng kene iki mah. Mas Kevin. Oh, de lah meneh mrene. Lah terus mulih saka sapa se? Mas Kevin iki wis ae meneh lho. Hae. Oh, lho kono bagane wis beda. Wes setor se. Wes. Ora usah debat-debat iki. Iki akeh. Di antri. Nganggone otot mbak iki. Wes. Tak anggap wes ngono wae lah yo. Jan-jane kowe ning ngendi. Percaya aku. Lah iki sowan yang darme Pak Nardi kaya ketemu Mbak Teki iki lho Jan. Kayak aku tanda-tanda jodoh karo Mas Supri kapan ya? Kita kondisikan, Mbak. Yeah. Jangan iri toh. Satamin. Kan kamu udah punya jodoh ini lho. Pancal mobil yo. Sakur bisa. Bersama Chandra Pasar.
tak dilahirin Mbah Kakung nggih. Jan. Iki malah ngomong pas Petruk nggih. Ngomong sinten? Anu ponakan-ponakan nggih. Syukur bisa nyawa. Nardi nyedaki karo Pak Supri. Suruh nyanyi. Pak Supri suruh nyanyi. Pak Supri boleh nyawar timbang kok nyanyi. Iki to. Iki mengke ugi wah nopo wonten pamundutan serampat lho Mbak Seko panitia ya Mbak Mas War nggih. Nggih. Adodoku sumo.